Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wahdah allazi farada ngalaina sholah fi lailatin ukhrijan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam minal masjidil aqsa ila a'la sama'il aliyah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa beserta Ibu beserta jajarannya, Bapak mantan, Ibu mantan, Bapak Mustika Kecamatan Purwojati, Bapak Muspida Kabupaten Banyumas, wakil rakyat yang terhormat, hadirin hadirat, panitia serombongan, wabil akhos al-mukarramah Ibu Nyai Sofwan Muhsonah beserta keluarga ingkang saestu-estu panjenenganipun oleh bukti dateng tiyang ingkang sampun sedo lewat waosan sholawat, lewat waosan tahlil, lewat waosan khaul. Mugi-mugi khusus Bunyai Muhsonah, Bunyai Sofwan Saputra Wayah selamat dunia akhirat. Allahumma Allahumma Allahumma. Al-Mukarram Bapak Kiai Muhammad Jazuli, Al-Mukarram Bapak Kiai Hamid, Al-Mukarram Bapak Kiai Khazin, Al-Mukarram Bapak Kiai Khairuddin, Al-Mukarram Bapak Kiai Lurah Kali Tapen, Kiai sanesipun Kiai Abdurrahman sak rombongan sedaya ingkang kawula mulyakaken, khusus Bansel Ansor Fatayat ingkang ngrengga nanggung jawab kalian keamanan pengawasan rajaban lan khaul. Mugi-mugi Ansor Bansel Muslimat Fatayat pikantuk munggahing derajat wonten ing donya ngantos dumugi wonten ing akhirat. Allahumma. Para santri sedaya, para dermawan saha dermawati ningali wujud niki kaya-kaya khusus ngekholi Al-Mukarram Bapak Kiai Sofwan. Tapi menuruti urut Bapak Kiai Sofwan nate nderek ngaos kali Kiai Abdul Fatah, otomatis Kiai Abdul Fatah tumut diholi otomatis. Al-Mukarram Bapak Kiai Sofwan nderek ngaos kali Al-Mukarram Simbah Kiai Mukhlas, otomatis Simbah Kiai Mukhlas gitu dipun kholi sebab wonten urut nasab,
wonten urut sabab. Urut nasab Al-Mukarram Bapak Kyai Sofwan bin Bapak mriki ingkang sedo. Ibunya Sofwan bin Kyai Samsudin, Kyai Samsudin bin Simbah Kyai Fatawi. Mbah Fatawi niki kuat-kuate Islam wonten ing daerah Gunung Bantar. Niku Mbah Kyai Fatawi niku mbae Mbah Nyai Musona. Lah yen iki sawet otomatis ningali dateng makna sabab sedulur tunggal sabab. Sababe Kyai Sofwan dadi tiyang ngerti derek Al-Mukarram Bapak Kyai Abdul Fattah, derek Bapak Kyai Muhya, derek Simbah Kyai Hasim, derek Simbah Kyai Nur Khozin, derek Simbah Al-Fanu Kafiyah ingkang inggil, derek Ki Hisam Leler, derek Ki Mustoleh Kesugihan, derek Kyai Bedowi. Niku makna nasab sing saka sabab. Angger nasab sing saka urut yang sepuh kaya singget. Tapi yen urut lewat nasab munggah datang Syekh Abdul Qadir Jilani, munggah datang Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah, munggah datang Wali Songo, munggah datang sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah, iki jenenge makna nasab bisa nasab bisa dadi sabab. Pintere Kyai Sofwan, ngertine Kyai Sofwan, betul putra-putra santri sing padha nderekaken Kyai Sofwan, betul putra-putrane Mbak Kyai Sofwan niku menggah pripun inggil ora bakal putus. Sebab ulu sababin wa nasabin yakotimu illa sababin. Sabab Kyai Sofwan ora bakal pedhot, nasab Kyai Sofwan ora bakal pedhot. Sebab kabeh derek dateng Kanjeng Nabi. Sabab Kanjeng Nabi ora pedhot, ya kuwi sabab ngertine Kyai Sofwan dateng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku jenenge sabab. Masalah nasab zat insan itu Pak, zat insan ini Pak Kyai Sofwan boten ontak saka zate bapak ibune. Bapak ibune saka zat Adam, zat Adam saka zat Muhammad, zat Muhammad saka nur sifat, nur sifat saka nur zat. Ora ana pendote Pak. Niki Islam ingkang sawet kita cekeli khususipun ahli sunnah wal jamaah. Alhamdulillah menika wekdal kita badhe ngaturaken kalih masalah. Siji makna khaul, tapi kalih makna rajaban. Wa asra bi rabbi min al-hijri lailatan ilal masjidil aqsa li ru'ya ikhanani sarang sholat.
Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tepat tanggal 17 bulan Rajab, malaikat juru srengenge ditibali dening Allah. Pangandikane Allah, ya malaikat as-samas, o malaikat kang tugase jalanaken srengenge, zid dao as-samas, tambahi padane srengenge yo. Malaikat juru srengenge matur, srengenge dipadani pada kiamat napa Gusti ora kiamat orang padangi yo srengenge semuanya ditambahi padane niku Pak. Malaikat juru rembulan Ibali, ya malaikat al-qamar labbaik ya Allah, zid dao al-qamar tambahi padane yo tinggi. Malaikat lintang kabeh sami matur sebo ngarsane Allah matur, ataku musangah Gusti pada kiamat niki orang iki wengi ingsun arep manggil kekasihku rupane Kanjeng Nabi Muhammad arep konsoan marang ingsun kang duwe Kanjeng Nabi duwe kula. Kok kantos mekaten Gusti iki. Lan iki malaikat Ridwan dadi bali, ya Ridwan labbaik ya Allah. Kuwi lho mekutha sing nang swarga sing wis ewon taun sira suwunaken selawat niki Mas Santri. Jenengan kali kudu maca selawat. Kalah kali selawate malaikat nang swarga sing ndongakaken mekutha niku ageman kedhu ning ketuning nabi, dudu ketuning ratu, dudu ketuning presiden, ketu tertinggi sedunia niku jenenge ulul anbiya. Bareng mengatakan kados pundi Gusti iku uluk wacana selawat wis rampung sak serban-serbane inggih mudhun waya Ridwan inggih gawanan uluk iku lan serbane catelaken maring gulune Kanjeng Nabi tumrape serban agemaken teng mustakane Kanjeng Nabi tumrape uluk niku kedaden malam 17 para rawuh jagat padange boten kinten-kinten malaikat ngumat sedaya makhluk-makhluk ahli swarga sami geger ana apa iki arep ora ngerti yo Allah badhe nimbali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu wa mulha la fil baitil muqaddasi juminat la gurus luwal amala kumaku lirugani sarang salatullah salamullah Al-Bikali Lamir
sagomin dibagi hijau mahani sarang Salatullah sedaya ruh ingkang sampun sedo, baik ruwe bayi, ruwe bujang, ruwe bocah, ruwe tengah tua, ruwe kaki-kaki, ruwe nini-nini, kumpul bareng nang Masjidil Aqsa. Lamona diwadahi, boten wonten tempat sing kanggo madai. Banget kadahe ruh. Perlu apa? Sedaya nyambut anane Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad. Niki sing marai dadi nang dunya. Ora lali rajaban, ora lali sholawatan, ora lali tumpengan, ora lali slametan sebab sedaya setel saka setele Masjidil Aqsa kumpule ruh sejagat gembira padha kumpul wonten ing mriku. Iki maknane wa mulkhala fil baitil muqaddas juminat lahu rusulu wal amlaku rasul-rasul kumpulaken kabeh, malaikat kumpulaken kabeh, makuli ruhani, ruwe bayi, ruwe bocah, ruwe kaki-kaki, ruwe nini sis pada sedadisi kumpul wonten ing Masjidil Aqsa. Perlu pada hormat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Untuk itu peristiwa Isra Mi'raj bukan milike wong sekelompok tok, sekelompok kaliwangi pondok pesantren At-Taqwa tok sanes, tapi ini milik semua ruh sing sampun sumare pada hormat Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bareng Kanjeng Nabi mlebet niki tasakul bak takon-takonan. Terus undi Kanjeng Nabi, umat-umat jenengan alhamdulillah akeh umat sing padha ibadah. Alhamdulillah akeh umat sing padha puasa rajab. Alhamdulillah akeh umat sing puasa sadran. Alhamdulillah akeh umat sing puasa Ramadan. Niku Kanjeng Nabi lapor. Nabi Adam nangis, ya Allah Kanjeng Nabi, sampeyan teka keri, tapi umatnya kaya gue akeh. Sampeyan teka keri nang dunya, tapi umat kaya gue bagus. Kabeh pada kesirian, kabeh pada tauhid. Dan ini nggo dasar, kanggo dasar khaul. Senajan sampun sumare tetap Kiai Sofwan nyadong dadu menika, nyaine putrane, santrine, panitiane podo bareng-bareng maca sholawat rajaban, pada bareng-bareng maca tahlil, bareng-bareng anak mau pengajian sing playune datang hormat rajaban lan playune datang hormat khol. Niki bungae hari gugur wis ora bisa diukur, banget senenge. Mila pada wadon punyai sofa niku diwehi kekuatan nang Gusti Allah. Momong putra birang-birang
nyatane ya rampung pada nikah, pada jodoh. Jodohnya yang milih sing Islam topi. Niki setunggaling contoh kuatnya punyai sofan dewe kekuatan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mikir ekonomi, mikir harian, nganti ora kepikir sebab wis kulina niki nidokaken dikuatin diparingi kekuatan sinaoso bapake sampun sedo sebab kekuatan niki boten deleng wong lanang nalika urip tapi kekuatan menika lewat tajali pitu siji irodae Allah tajali loro kudrahe Allah tajali kaping telu hayate Allah tajali kaping papat ilmune Allah tajali loh sama basor kalame Allah tajali datang al-mukarram ibunya Sofwan tetap diparingi kuat tetap diparingi berjalan milo kejaba kita panjenengan khol panjenengan panjenenganipun lengupa para putra anak diparingi lestari manfaat dunya lan akhirat Allahumma. Bareng sampun kaya niku pertemuan boten rampung Pak. Malaikat Jibril ngadeg azan. Kados napa suarane malaikat Jibril wallahu a'lam bishawab. Ikele malaikat Jibril kados napa wallahu a'lam. Nalika nabian malaikat Jibril azan wonten Masjidil Aqsa omazane roh sejagat butul ngendi sautu Jibril. Suarane Jibril niku dugi undi para bapak para ibu. Niki pun rahasiane Allah edine boten kinten-kinten. Sinareng sampun rampung salat Jibril atur Kanjeng Nabi klaturi pinarak menika mitra sampun cumawis pilih buruk namung dugi mriki menika kantos tumpakan kantun mitra mila umelipun bet hunali kali lamiro cibada romo seringan liar ko ila zaboin dibaki pinjus mani sarang salatullah Nabi Adam paling sepuh kaceke kali Kanjeng Nabi ewon tahun dening napa boten dipilih dening malaikat Jibril kon ngimami lho sing dipilih kok malah Kanjeng Nabi sing nem niki derenge niki la wonten ing mriki liyako ila sabni tibaki niki sholat bijamihim Kanjeng Nabi ngimami sholat bijamihim bahwa akharu irngani Nabi kawit Nabi Adam betul Nabi Isa tunduk sedaya boten wonten ingkang dengal aku ora sosok dimami Kanjeng Nabi boten mila dadi sunah nang Nahdlatul Ulama senajan nom ngimami ora masalah senajan bocah ngimami ora masalah nalika
anak kaceke ilmu karo kancane eling-eling. Boten kudu tua ya wong nom wong tua beana boten saged. Niki pengilon pertama derek datang Kanjeng Nabi diangkat kali malaikat Jibril. Lho niki. Wa jalan zahuna lagul lawaruh khadimun lihadra bilulia bimazha tingil fani salam salatu sampun tugi langit pitu talasati dunia niki Mas Andri artine talasat diulang langit pitu bumi niku ilang boten keton labete banget cilike bumi yen dibanding karo alam nginggile langit bumi cilik-lik bumi langka artine mila kula jenengan kabeh nek urip nang alam dunya kaya-kaya rebutan mbok ora uman mbok kesongkol batire lho malah derek ora edan ora keduman aja kaya niku yen sampun dugi dateng makom niku bumi ica talasat wonten ing kitab Iqul Himam diterangaken ka'annaha ghairu mawjudatun kaya bumi ora mawjud banget cilike yen dibanding karo alam mulia alam luhur mriko nginggil banget cilike bumi banget gedene ngalam mulwi lan niki santri-santri kan sekelan nang kolom niku durung napa-napa hatta kula sampeyan kabeh duwe dunya saisine yen dibanding kali ngalam mulwi ngalam nginggil dudu napa-napa lan niki paedahe Isra Mi'raj sinara sampun dugi langit pitu Gusti Allah dawuhe ya Muhammadu Kanjeng Nabi Muhammad utruk jasadaka Muhammad dalam Gusti jasadmu tinggal yo inggil terus pundi yo ora kena melu jasadmu munggah mendur ora kuat jasadmu go ngimbangi ruhmu mari malam mundur ora kuat bisa kobong mongko jasadmu wonten angsal iku Mas melu munggah jasade konde tinggal taroka jasa dahulu Kanjeng Nabi munggah pas menginggil Gusti Allah dawuh ya Muhammadu utruk qalbaka tinggal atimu ya Muhammad inggil iki makom gua munggah atimu ora kuat iki makom sir Kanjeng Nabi munggah pas nganggo roh didhawuhi dening Allah ya Muhammadu utruk ruha tinggal rohmu yo inggih kowe munggah dari kalosir ya Muhammad inggih iman niki paham ahli sunnah wal jamaah paham nahdlatul ulama nangone perubahan makrifat datang Allah mila linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir lho niki sinaro satu munggah wong
dure ngaten dumateng dateng hijab niku hijab mas kapan kita lausula ila badalu ora bisa usul kejabang liwati niki hijab rahasia bareng sampun munggah kanjeng Nabi teng makon sir kanjeng Nabi takon aina mahbubi Gusti kekasih kula teng pundi Gusti kula munggah pun dhuwur banget tertinggal kabeh lah kekasih kula teng pundi Allah jawab analaka utawi ingsun kanjeng Nabi iku laka dadi kekasih ira kekasihmu ya aku Muhammad langit ngaras tinggalen kabeh mustawan tinggalen kabeh apa maneh bumi kowe aja ninggal ingsun Allah cobi para bapak ibu iki dene makom dana fatadalla wonten ing makom qoba kausaini au adna ngakal ngono saken antuk tong mriku niki pun rahasiane Allah subhanahu wa ta'ala milo Allah dawuh al insanu sirri manusia rahasiaku wa ana sirruhu lan ingsun Allah rahasiane manusia jobe oh dadi tiang sembahyang tiang makrifat kapan makrifatnya pun dadi iki make terakhir syuhudul wahdah fil kasroh sing terakhir syuhudul kasroh fil wahdah wis ora pandangan sing ana mung nure Gusti Allah tok ora ana mani ning kita niki kawit mulai khol dumugi datang munggah si koyong inggil ya bareng sampun kados mekaten kanjeng Nabi turun saka tempat niku ketemu Nabi Musa alaihi salam ma faratu kaya Rasulullah Allah mertokaken napa kula kan sembahyang 50 wektu aduh ora kuat ora umat jenengan kula pun jajal umate kula ora kuat jaluk sudah mawon kanjeng Nabi monggo sudah alhamdulillah summa alhamdulillah anu 50 gari gangsal prakteke ning 50 ganjarane alhamdulillah titik datang pemuda-pemudi kok nang ndi manggone nang luar Jawa, nang luar negeri, aja kelalen sembahyang 5 waktu. Eman-eman iki kunci manusia dadi wong Islam. Kuncine wonten sembahyang. Lho, wangsul mali mawon. Ya lu sudah mawon ya sudah. Orang kuat ora umat jenengan lho. Untung ompet Nabi Musa. Barang modul Nabi Ibrahim. Terus kanjeng Nabi Masya Allah suarga niku loh banget tandurannya main-main banget kanjeng Nabi matur tandurannya nopo sih Nabi Ibrahim tandurannya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar loro saniki nggo puji-pujian Rajab puji-pujian Sadran puji-pujian Ramadan niku bab tandurane swarga lho sampai mangkondor aku nang karo umat jenengan yo yen swarga weruh banget tandurane tanduri apa bae ora nang warene tanduri apa bae ora nang patah lehere tanduri apa bae ora nang gaduge tanduri sing kerep yo nanduri swarga niki Nabiullah Ibrahim
alaihi salam. Loh, barang Kanjeng Nabi kondur dugi dalam ditantang Pak karo wong kafir sing wakon Masya Allah. Wa sodan qawsidi kufizun khiyami wa gabah romana uli bifitnah bisyaitoni sarang salatullah Abu Jahal liwat pada Nabi kayak ngalamun apa sih jawabnya Kanjeng Nabi aku terus Isra Mi'raj. Abu Jahal muni Isra Mi'raj maring ni Muhammad maring langit mau mengimakan airnya kene wajan uling lombo Muhammad tuh darani lombo cobi layan jangan orang percaya cobi dipraktekkan Kanjeng Nabi ngedengaken gambare Masjidil Aqsa tepat iki mau nang dalan ana wong sing ontane minggat merah ontane bigar kok dadang banyune nang tepat teko beneng aku lho bareng wonge bali tepat mulai bingung Abu Jahal kok dadana wong wadon dugi Muhammad sampeyan ngomong sampe melangit iya jajal sikile njunjung siji Kanjeng Nabi sikile kon njunjung siji wong wadon niku pasal wong siji jajal lorone Kanjeng Nabi jawab anggar aku njunjung lorone ya tiba kok wong wadon ngomong len njunjung depan ora bisa kok ngomong maring langit sampeyan wis uling lombo kenemenan iki wong wadon niku Masya Allah wong wadon karo meniku Kanjeng Nabi ora jengkel tenang yang kau orang ngandel kae sahabat ngali lagi ngeneh kae sahabat ngali sing bisa jawab kowe niku lha wong wadon apa banget Muhammad ora bisa jawab ngali maning bisa apa sahabat ngali jere Kanjeng Nabi terus munggah maring langit siki wis mundunya orang ngandel terjajal konjung sikil siji bisa konjung ini loro jere tiba jejal menurut pendapatmu kepriwe pendapatku kan cekel garang gamane sego bange jambak rambutnya tugel gulune tinggal sahabat geger ngali sampean kon jawab kok dari tugel gulu berisik wong rewel karo tugel gulune ora bisa menang. Tugel menang iki ya. Cangkem hormon ora genah. Nggih, menang bae cobi lho. Niki menurut mazhabe sahabat nali alhamdulillah. Kula panjenengan kok kados mengandha menika angka sepindah menika Rajaban nyangkut kalian khaul ingkang terakhir kajab ibunya Sofwan saputra nika nikahaken masih kasih nikahaken Kahfi Mubarak Masya Allah
Gusti Allah niku le gawe insilal niku Mas. Insilal niku maknane turunan sing metu saka iga bekas niku dadine insilal, dadine nasab. Nasab mriki dudu nasab bisabat, tapi nasab bin nikah, sebab dene nikah. Lah moksa Al-Mukarram Gus Kafi Mubarak panjenengan tumakaken nindakaken akad nikah sing bedulan dawuh Kanjeng Nabi manakahalillah. Awas Gus Mubarak sing saparonge nikah krana Allah, senajan sing wadon ayu, senajan sing wadon sugih, nami atine boten lirik sugihe, boten lirik ayune, balik sugihe deniati lillahi ta'ala. Niki manakah lillah, sapa wong nikah krana Allah, wa angka lillah nikah krana Allah, faqad istahaqqa wilayat Allah. Niku tiyang bakal diangkat dadi kekasih Gusti Allah. Dan niki kata Mas Kafi Mubarak dengan niat sing temenanan, aja jelingat, aja jelingot. Mongko kepiye urusane Gusti Allah. Ora ana wong bisa ngitung rezeki keluar kepiye, nasib keluar mboten nonton. Kabeh rahasiane Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila tiang nikah niku siji nganggo makna niat lillahi ta'ala. Wis babon niku niat ono Allah wis. Aja selingat Mas Kafi. Sawise niat ono Allah ditambahi ta'awun, tulung tinulung. Sing lanang bantu sing wadon, sing wadon bantu sing lanang, baik di segi apa saja, untuk hidup dan untuk mati. Iku tangawun. Sing terakhir tangafuf, ngapura-ngapuran. Sing lanang omber, ngapura sekabehane dosa sing wadon. Sing wadon omber, ngapura maring sekabehane dosane wong lanang. Lho niki makna-makna sing kaya niku mengko sing kudu dipun cekeli. Lah cukup anggo bedulan lillahi ta'ala. Dewi anapa niku jenenge Zulaikha kawinan kalian Nabi Yusuf cobi. Nalika durung kawinan Zulaikha masya Allah terbayang-bayang. Zulaikha ya Allah gandrung tapi rangu kali Nabi Yusuf. Nabi Yusuf karena denile budak, Dewi Zulaikha seneng. Kaya Nabi Yusuf aja kepencut. Tapi bapaknya Nabi Yusuf, Nabi Yakub setang negara sejen. Nalika Yusuf pepetan kalian Zulaikha, tangane Nabi Yakub modot memet dadane Nabi Yusuf. Yusuf, durung kawinan kowe aja kaya ngono cobi. Enggane mboten tangane Nabi Yakub kok modot lho. Bisa-bisa Yusuf nuruti Zulaikha, Zulaikha nuruti Yusuf. Iki masalah. Lho, barang sampun kawinan saestu, masyaallah gawe koetun niki. Boten nonton teng dunya koetun, Pak. Pandasi mas, temboke mas, gendene mas, ambene mas, pawone mas, takus sing ngisi mas. Niki koetun. Barang sampun dados
Nabi Yusuf damel ranjang dhuwure 7 zilo, kasure dhuwure 7 zilo, 3,5 meter si kasur. Apa nggo turu wong ilang banget empuke, dul mendut, ngoyo ora bakal kedas banget cekan terus si kasur. Ambene ranjang sekambar ya lho. Bareng Nabi Yusuf munggah teng amben, Zulaikha munggah teng amben iki Mas Kafi. Oh, dudu napa-napa dudu sing arane wong wadon. Dudu napa-napa dudu sing arane turu bareng lan iki. Bareng sampun mapan wonten ranjang, Nabi Yusuf manteng klambine Dewi Zulaikha. Tumrap Nabi Sekjen kan nganggo sutra boten apa-apa. Panteng sutrane. Zulaikha ora gelem mandeg glebak ngana. Panteng maning glebak ngana. Panteng maning glebak ngana. Yusuf suwe-suwe turun. Zulaikha, apa kowe kemutan karo lanangmu sekang Mesir? Jawab mboten. Lho, dene terus turu bareng karo aku kok kepanteng ora gelem mandeg. Lah niki Mas Kafi, pengantin pemuda sing durung kawinan. Bar kaya niku kok dadi Zulaikha ngomong. Nabi Yusuf, kula ndeleng jenengan niku gagah banget wingi-wingi. Gagah banget, mencolong banget. Ini bareng yang turu bareng kaya niki, jenengan nyendal klambiku, nuri Gusti Allah keton. Lho bareng nuri Gusti Allah keton, dunia ini hilang. Jadi hilang blas ora katon. Sampeyan gagah hilang. Tadinya madem, mari Gusti Allah tok sing ora hilang nuri cobi Pak. Oh, dadi mriki manakah halilah. Jadi pengantinan krono Allah itu jebule paling indah, paling hebat, paling bagus. Cobi kalah nure Nabi Yusuf, kalah ayune Zulaikha, desi menang nure Gusti Allah. Mila manakah halilah sing sabawa nikah krono Allah, wa angkaha babe mertua lillah. Fakut islahako wilayah Allah. Milo Gus Kafi pertama kali niat sing murni derek datang Kanjeng Nabi. Nomor loro tanawun tulung dimulung. Nomor telu tangasus sing lanang omber ati nego ngapura sing wadon. Sing wadon omber atine ngapura sing lanang. Keluarga kewetengan sing pada nonton aja kurnya nggak pitok. Malam doa ya Allah, moga-moga disodon sing apik, disodon sing barokah, manfaat sidin wa dunya wal akhirah. Allahumma siji oleh barokah rajaban, loro oleh barokah hal. Moga-moga Mas Kafi mubarok atur nindakaken akad nikah barokah manfaat fid wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Pikantuk momongan sing soleh-solehah. Allahumma gampang dituntun, gampang diterapkan, manfaat dunia dan akhirat. Yo amin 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 yo amin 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 amin
Kanjeng Nabi supaya dagang bathi. Dewi Khadijah sareng teng panggung. Bareng Kanjeng Nabi kondur, Dewi Khadijah weruh malaikat mayungi Kanjeng Nabi. Wah, gandrung kapiranmu Dewi Khadijah. Bareng Kanjeng Nabi rawuh, Khadijah matur, Kanjeng Nabi kawinan karo aku bae ya Sobi. Ditembung nang Dewi Khadijah. Bareng sampun ditembung, Dewi Khadijah kawinan karo Kanjeng Nabi. Wong munafik niki muni Mas Kapi. Khadijah, gelemen teman kok Khadijah. Muhammad kuwi rayakmu, Muhammad kuwi budakmu, Muhammad pesuruhmu. Lha wong kowe marah sing sugih bisa kok kawin karo Muhammad niku. Niku munafik. Di Khadijah susah nemoni Kanjeng Nabi niki. Kanjeng Nabi tiang-tiang padha najan kali kula. Gandeng jenengan klarat, kula sugih. Kok gelem-geleme kula kaya Kanjeng Nabi. Lah niki Kanjeng Nabi men supaya wong munafik aja ngomong si wenang-wenang. Niki bandane kula nggo jenengan kabeh coba niki. Pak Bu. Bandane wong Jawa enak karo Kanjeng Nabi. Ruk, Kanjeng Nabi sugih. Khadijah melarat. Wong kafir cangkeme ganti. Kanjeng Nabi. Khadijah melarat darah kapane jajal. Ade cangkeme wong munafik iku bisa boyong mana boyong ngene. Metos ngene. Mulane arep omong sing apik aja omong sing ora bagus lho. Niku antarane kedaden kaya niku zamane Kanjeng Nabi milo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina Guskafi Mubarak Mazawjatihi Bakri Laili Tasfiqah. Allahumma alif huma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif huma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin wa Khadijah. Allahumma alif huma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Fatimah. Allahumma kafi Muhammad wa kalamati Muhammad wa barakati Muhammad wa siwaki Muhammad. Allah kafir Antif Qadir Azaliyun Hayyun Qayyum la yanam. Ya Allah ya Rasulullah.